yo. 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 Ayo Mas Dastu. Sesarangan jaranan campur sari Putro Nugroho. Ayo Mas Setu. Asik-asik yo. Iya. Lepoh. Ya. Proyek ngawas padano sing hati-hati yer bocah bagus. Ja. Ya ayo. Tidak lambai sang Prabu Kala Sergi. Ambekal para taruna ingkang gades jroning wadya boten Putra Nugroho. Ya. Ayo kanca ngayahi karyaning praja. Gugur gunung tandang gawe. Sayuk rukun bebarengan karo kancane. Lila lan legawa kanggo moyaning negara siji telu. Maju papat diulang-ulang nganti mesti enggal rampunge. Golopis kontol baris, golopis kontol baris, golopis kontol baris, golopis kontol baris. Waspada no sing hati-hati. Sing nyeleng sapa Mas Putut? Setu. Sing nyeleng Mas Didik. Orang. Oh, ya. Ya. Awas.
Ono mimik saya. ono mikir lan uga ono gandul hati-hati dong. Awas deh. Ayo le Dimas. Musuhmu Mas Didi. Ya. Ya. Wes. Dah. Awas. Dah. Matur suwun. Ya. Wes. Dah. Sempelan lawas balik neh iki ayo. Ayo geng. Aja celok memang. Ayo. Ha. Awas. Ya. Awas tuh. Nyapa. Ayo. Ayo ger Gadiok gagak kalau mongso ger ayo Aku ayo Ya Kemah dadamu ayo Ayo siji kelawan siji ayo mungso aku ayo Ya Yo Putra Nugroho Ayo Timung semua ayo Bus
Ayo gandul. Iki lo musuh mundur. Ya. Awas. Ya. Hati-hati, Ger. Awas. Woi. Wop. Ya. Awas. Ayo. Mas Setu digoyang, Mas Setu digoyang, Mas Setu bubuk cah. Awas ngati-ngati Gerda. Mas Setu goteli hooper, Mas Setu digoyang. Ayo le. Awas dah. Ya. Ayo geracang. Dikemah-kemah dadamu. Ayo. Mas. Dijajal, ayo. Mas Setu giliranmu, ayo. Kok bubuk? Bubuk Mas Setu. Sapa ini? Dijak. Ayo. Ya. Ayo. Jeglongannya akeh, awas dah. Awas, hati-hati. Hei! Lek gua ngomong pinggem, jeglongannya akeh. Awas deh, Roso, ayo. Roso, ayo. Pikir sikile Roso, nerak tembung biasa, gitu. Biasa, ayo. Ayo, cok. Wah. Pak Muji. Awas hati-hati le. Barungannya rodo antep iki. Awas. Endi ayo, diracang ayo. Ayo Mas Tito. Matito sing bantek Matito. Babar pisan ora krungu kabare. Ya, ayo ngono tok itu. Kesel. Ayo. Ayo Del, liane ayo. Iya. Setu wayahmu tampil tuh. Setu bubuk. Biasanya sing bubuk Mas Goer. Saiki Setu. Awas Ger. Yo. Ayo. Dirajang ayo. Tolong. Pak Jib.
Upin. Tuh, dah bareng gimana Pak? Tolong. Ayo. Ya. Oh. Aku. Upin lari, Upin. Ya. Aku. Awas, Upin Ger. lari, Upin. Yo. Ya. Lari Yo. Upin lari Upin. Ayo, Len. Kurang siji, Len. Op. Wos para nyata para wadya aman sering curep tumandang makarya ambabar seni putra nugroho cantut taliwondo ambangun budaya wos para nyata babar seni putra nugroho cacot taliwondo ambangun negara yuk Bojlang iblis lanat padha jejjekan. aku terno Bali man Iya. aku ora kuat man Panas, Pak. Aku terno mulai nyoba. aku terno ya Pak ya tolong carane wis kok pakandur Barang. Hei, Dul. Boy arep nyambut. ayo ger pondo Bali ger Yuk.
Carane wis kok makan dur. Sampun man. Dipakan opo dur? Jamune sehat lagi man. Sehat lagi ya man. Buat macun. Walah. Ya. Ayo. Setu wayahmu tampil tuh. Wes ya. Yuk. Ya. Sutresno kates mengendi parane. Sutresno kates meng. Ora ro. Wonge Golek apa man jaluk kambuh. Kambuh suare cekak man. Balamu tak kok tulungi kae. Turun ning huper kae. Wah, setu walah. Lek bubuk keduren golek kon rodok ndek. Para nyata jenggering kuda tulung aku. Tinang larang jenggering ing raja Bandung. Gagah prakosa sembodo anengku raja. Labakyan taman wisata Bapa indah aneh gisi ing samudra urung nggih iki piye Kowe kulino nabu yo ora priye apa lawe apa kuwi Sabar. Adi ayo bali ger popo aku jaluk mangan popo Popo aku jauh mangan. Aku terno bali man. Aku ora kuat man. panas Pak Mlebu kota. aku terno mulai yo Pak nggonku ning sanding gedang-gedang kono yo Pak Gedange sing endi dur? Gedange sing ana winine kuning kae lho man. Iki. Ya. Popo aku timbang ono bali popo. Aku njaluk mantene kon rene ya. Wah, iki mantene teko man. Njaluk mantene, Bang. Jaluk opo le? Jaluk bali ya. Sutresno kates mendi. Ayo. Ono Cocok kaya regane ndok. Putra Nugroho. Wes.